figur. Jadi itu adab, istiadat itu harus ada, harus menjaga kesopanan. Kenapa Nyuwun emang? sewu nek kenalan niku ampun mengguri. Lah kudune piye? Yo nek sing ngerti kae niken kadek kenalan. Lah nek ora ngerti dianggep pitik ngendok. Mestine mengarep. Dadi Mas, nyuwun sewu ngaten nggih. Nah umpamane. Mas Gandul. Nggih Mbak Nike. Dangu mboten pinanggih. Oh Mbak Niken gundul. Ya kamu bilang aja TB, jangan Mbak Niken. Oh iya Ding, lali aku. Mestinya ke depan ngene kan. Selamat malam Mas Gandul. Oke Mas Gundul. Jadi dilihat itu indah. Bentar. Ini mau aku lap dulu, soalnya kan ini tipe telu kan. Kayak basi badek. Karo mas aku koyo ulo ngono lho, koyo metu pase. Mas aku. Iki mau pas tak nyanyi ora nemeni kene iki lho. Iki jene operasi katan lho. Barang apa? Ngenyek. Kene tayamum e. Wangi. Iya. Ki anggek mike urung wonge. Mengarep. Ojo mengguri. Oh, jadi gini gak boleh. Nah, itu tapi mengarep halo gitu. Oh iya. Halo. Oke Mbak Nikehen. Apa kabar? Baik. Nah itu disapa warga PP Iya, yang mengundang semuanya. Iya. Warga PP. Pak Lurah, perangkat desa semua. P apa? Ya ampun. Kok malah bacot PP apa? Mengarep ya coba banter. Dari kowe ngene Pak Supriyanto mesti kok ngisor jane niken iki ana apa to? Malah ya kan itu yang dinamakan semangat toh, Be. Ya tapi aja banter-banter kalem sati. Srik. Lah ngono lho. Aduh gak kerasa dong. Kayak kerih gitu loh ya. Malah keri. Malah kerip ya. Kan kan. Malah ora sopan dong ngene-ngene. Oh ya wis ngene sati wae ya. Yo ngene. Public figure baru pulang dari Jakarta ya. Iya. Alhamdulillah selamat sehat nggih. Nggih. Istimewa ning gone PP menunggu kehadiran jenengan kalih kula. Iya. Aku bareng. Masa PP? Masa aku. Lah mau sedih. Sambul Yasin. Mbak Niken ya memberikan hiburan untuk warga masyarakat PP. Iya boleh dong. Pak Lurah tadi sudah naik. Sudah nyanyi. Iki malah nemen iki. Loh. Nek ana lagune Mbak Niken. Penake dadi Pak Lurah. Oh iya. Saben dina sregep ibadah. Tumindake lurus dan terarah. Insya Allah iso tindak Mekah. Kulo ini ndongakno lurah kulo Pak langsung disangoni sak yuta. Tapi nek kene mbuh ora ngerti aku. Siji desa mawa Coro. Kene gawe Pak Lurah. Kami tua juga. Iya. Kami tuane susila karo Slamet. Isa. Penake dadi kami tuwa. Saben dina sregep ndedonga. Sregep donga lan sregep kerja. Mergane entuk bengkok ombor. Diselawati ya kami tua ya kudu ndek bengkok ora ndek bengkok ya bosok. Masa kudune ya ngono. Lah nek cari ya iso. Carike jenenge Joko Supriyanto. Kok ya hafal kabeh to, Be? Apal tak catet wae. Oh kalau Lah nek kanggo Pak Cari dos pundi Pak Cari? Pak Cari pun. Ayo Cari. Beri Pak Cari, enten. Penake dadi Pak Cari. Tu ngibadahe ora tau ndelik. Bener. Tumindak jujur lan mesti apik. Mariki munggah terus menehi duwe kowe. Cari mosok kebacut 100 ora metu to rek. Pak Rete. Sapa? Rete kok Pak kaya Rete. boyo. RT. Ya. RT barangnya nyapa to? Ben Kan komplit no. lengkap. Di sini kan ada Pak RT. Ana lurah kami tua cari RT ku ya termasuk Siapa perangkat jenenge desa. Pak RT? Penake yen dadi RT. RT. Kerjane abot ra ono bayarane. Apa maneh yen pas bantuan BLT sing diwenehi mesti ora wargane rambemu tau apuk pisan kowe iki lek lambe lho kok sedulure dhewe ora mungkin